gas entek, beras entek. Wong lanang gur nikmat ngrokak, ngerokok, ngopang, ngopi. Mbok yo kok nyambet gawe kono. Aku kok gawe, heeh, tapi ngomongno omah. Wong wedok sapa ngene iki sing ra emosi. Wong lanang gur ngopang, ngopi, ngrokak, ngerokok. Nangkring ae. Jol ke sisan malah. Lanang kok cep. Wedok. Mercah. Sok esok. Wong lanang ape ngangkang kek, ape jigang. Sangger ditutup karo abangan ya terus cep. Kakep. Kelakuane wong wedok.